Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi Bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan nglampahi sesirik. Ampun kesupen dinten jemuah menika dinten pamartobat ing mangsa Prapaskah menika awake dhewe sesirik yen ajeng ditambahi poso langkung sae. Menapa ingkang dipun siriki tentu maneka warni bab nggih saged awujud daharan, cemilan utawi snack, kebiasaan-kebiasaan, sikap lan sanes-sanesipun sing marai awake dhewe kabelenggu, marai awake dhewe tumiba ing dosa lan tebih kalian Gusti. Ing sak mangke yen sampun rampung anggenipun sesirik, ampun kesupen hasile sesirik dicemplungake ing amplop utawa kotak APP. Contone tasih kemutan to nggih, yen kula umpamine sesirik udut, sedina menika telas udut sak bungkus lan reginipun rokok sak bungkus rokok LE merah menika kirang langkung selangkung ewu. Nah, hasil ngengirangi udut menika lajeng kula cemplungake ing kotak utawa amplop APP. Selawe ewu mlebu ing APP. Langsung lebokke. Ampun ditunda-tunda sesuk utawa sisuke utawa sok emben lali. Menika kangge srana awake dhewe jujur lan komitmen setya marang menapa ingkang dados niat pamartobat kula panjenengan. Awit bangun iman menika nggih kaya wong bangun usaha. Beriman menika nggih kanthi usaha. Tentu ingkang dipun ajeng-ajeng nggih hasile. Hasile wong duwe iman ki apa? Gabuk utawa isi. Yen gabuk mesti ora ana panenane. Ning nek isi berarti ana panenane. Nah, panenane apa? Nah, menika ingkang penting. Ampun ngantos awake dhewe ngaku-ngaku wong Katolik, ngaku-ngaku wong percaya ing Gusti, ning gabuk, ning malah tansah gawe piyala ana ing urip bebarengan. Mila kanthi ngengirangi ngendhaleni diri lumantar poso sesirik lan laku tobat, kula panjenengan gadahi niat lan pengajeng-ajeng uripe awake dhewe sansaya ngasilake, sansaya ana wae ora mung kanggo awake dhewe, ning wae kanggo pepodo, kanggo wong liya, kanggo pasamuan, kanggo masyarakat. Saengga keberadaane awake dhewe kuwi pancen migunani tumrap liyan. Langkung-langkung estu migunani tumraping Allah. Yen Allah madosi hasil panen uripe awake dhewe, Allah bisa nemokake sing biyet, sing akeh. Aja ngasik dedak metani antarane sing becik karo sing ala kuwi campur bawur keporo akeh alane. Saengga le metani yo marai mumet, mergo sing ala luwih akeh tinimbang apike, tinimbang becike. Nah, waosan Injil dinten menika ugi paring gambaran kados pundi Allah estu ngersakaken kebon anggur ingkang dipun bangun menika estu ngasilaken. Donya menika kados kebon anggur,
lan wit anggur menika awake dhewe. Allah ngersakake wit-wit anggur sing ditandur ana ing donya menika awoh biyet lan awohe estu saged dipanen dening Allah. Ampun ngantos dipangan dhewe, ampun ngantos didol dinggo kepentingane dhewe ning kagem Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika. Kapethik saking Injil Matius bab 21 ayat 33 ngantos dumugi 53, kalajengaken ayat 53 ngantos dumugi 56. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngantika dateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para imam kepala lan pinituaning bangsa mangkene. Rungokno pasemon iki, ana wong yasa kebon anggur, dipageri tembok, diwenehi papan pamersan lan diedegi menara. Kebon mau nuli disewakake wong tani, banjur ditinggal lunga adoh menyang tanah monco. Bareng wis tekan mangsane panen, wong mau kongkonan abdi-abdine dikon jaluk pandumane. Nanging abdi-abdine malah dicekel dening sing padha nggarap. Ana sing digebuki, ana sing dipateni, ana sing dibenturi watu. Wong mau isih kongkonan abdi liya maneh sing luwih akeh, nanging ya padha wae panampane. Wekasane anake dhewe sing dikongkon pangunantikane, karo anakku mestine padha ering. Nanging para penggarap mau bareng weruh anake malah padha aja-ajaan. Iki rak warise, mula ayo padha dipateni wae, mengko warisane tiba aku kowe. Anake sing duwe kebon nuli dicekel, dilarak menyang ing sak njaban kebon lan dipateni. Lah yen sing duwe kebon teko dhewe, bakal dikapakake sing padha nggarap. Wangsulane wong-wong, tiang-tiang duraka menika tentu dipun sirnakaken lan kebonipun lajeng dipun garapaken tiang sanes ingkang badhe masrahaken wulu wedal ing sak mestinipun. Gusti Yesus banjur paring pangandika, apa kowe durung tau maca ana ing kitab mangkene, watu kang dibuang para tukang ya iku sing dadi watu tetindih. Ya mangkono iku pangeran anggene makarya tumrap kita mula gumunake. Mula aku kondo marang kowe, kratoning Allah bakal dijabel saka ing kowe lan bakal diparingake marang bangsa kang ngetokake kasil apa mesdine. Nalika para imam kepala lan para parisi ngrungu pasemon-pasemon dalem padha ngerti yen sing dikersakake Gusti ya wong-wong mau dhewe. Mula padha ngarah arep nyekel Gusti, nanging wedi marang wong akeh awit Gusti Yesus dianggep nabi. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula
sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, pasemon ingkang dipunaturaken Gusti paring gambaran ingkang sepisan Allah yoso kebon anggur sacara lengkap. Ono pagere, ono papan pameresan, ono menara, sarana prasaranane lengkap. Mila rikala disewakake supaya diopeni digarap marang para tani, Allah ngersakake panenane kasil. Temtu mboten wonten nggih, wong nenandur kuwi ora ana hasile. Mesthi sing diarah ya hasile. Nandur wit lombok supaya bisa panen lombok kepara panene akeh saenggo bisa sebagian didol nggo kebutuhan. Yen nandur wit jati tentu sing diarah witih bisa nggo tabungan sok mben mataun-taun ngarep yen putra utawa wayah butuh nggo urip. Yen nandur pari pikajenge ya bisa panen pantun lan sanes-sanesipun. Mila yen Allah ngersakaken hasil panenah menika pun saklumrahi. Lan kula panjenengan sing dadi wit anggur ya lumrahi ngetokake kasil sing dikersakake Allah. Dadi ora lumrah yen ora ana wohe utawa malah wit anggur ngetokake kemarung sing ora bisa dipanen, ora bisa nggo butuh. Mila ing mangsa pamartobat menika kula panjenengan kedah nglelimbang diri, naliti batin pikiran, solah bawa kula panjenengan supados estu gesang kula panjenengan sansaya langkung awoh biyet saengga bisa panen raya. Mila kula panjenengan dados tiyang Katolik, dados murid dalem Gusti, kudu dadi wong sing migunani tumrap liyang. Rikala Gusti Allah ngersakake panenane, awake dhewe siap misungsungake hasil panenane. Ingkang kaping kalih, kula panjenengan ugi kaparingan pitedah lumantar sindiranipun Gusti Yesus dumateng para imam kepala lan pinituaning bangsa Yahudi. Injih menika ingkang dipralambangake kanthi para tani sing garap kebon anggur. Kenging menapa para tani utawi sing garap kebon anggur menika boten laras kalian karsaning Allah mergane panenane dipek dhewe. Rikala Allah ngutus abdi-abdine kepara putrane dhewe mundhut panenan, malah diprajaya dipateni. Supados menapa kebon anggure kuwi bisa dimilik, dikuasani, dipep. Nah menika nggih kadhangkala kalampah ana ing uripe awake dhewe nggih, umpamine gaduh wedhus utawa sapi. Nembunge gaduh ning suwe-suwe dimilik kanthi alasan wah weduse mati, garap lemah kadangkala ya ora ana panenan sing dicaosake marang sing duwe lemah. Menika nggih kalampah wonten ing gesang pasrawungan. Yen panen dipek dhewe, didol dhewe, duwite ya dipangan dhewe. Mila pasemon dalem Gusti saged dados pepiling kanggo awake dhewe. Yen aku wis dipracaya nggarap lemahe wong, mbuh kuwi tegalan, mbuh kuwi sawah, ya wis sak lumrahe lan sak prayogane awake dhewe ya tetep nyaosi hasil panene marang sing duwe lemah. Aja ngasik malah dipangan dhewe. Nah para imam-imam kepala lan pinituaning bangsa Yahudi
disindir dening Gusti Yesus awit boten nyaosake hasil panenane marang Gusti Allah. Hasil panenane dipek pengin dikukup dhewe. Mila kados pundi kula panjenengan lan gesang kula panjenengan menika tansah caos pisungsung dumateng Allah. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.